Riri sarta palwan uting ranu tresing karsa sing karsa miwah dening kanut ngucapin jalma nendra teka tansah kadya Purnama Sinta awet namastu silat primilan jagat silat kondo kawisisaning bisono soga sinamung langit wilabes masalah stantum lampeng dudu cinantur tutur katilo tatilo tulang merilapting paratiyo Indonesia tomo koma parameng nisworo karono ketum yin jaman purwo pinarti kameng loto mangke tekap
wasalaning gupita tangun rengging pralambang matumpo tumbo marmo panggung panggung sang berweng koto kebiar timatining ringgit purwo Purwaning carita linarik urduting basa dongeng gunung Embusurasa yen linarasaya karaos mula cariwang rasa wani ruwing diri rasa rumangsa ngrumangsani kaya jalma ngilu kaca jare wis sinagupta ing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejatine yen amriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum yang kartika kinurba kodrate kang kawasa sahari ratri hangitri bawana purweng tekeng dilir gumanti tanpa kembo temah dadya petangan dina sasi warsi pintu kang sarta abad Kedukulan tangkar tumangkap sirabun kaya jawah pating krembyah dadya pepadanging kutu-kutu aleng atogo burun wana yang burun ya kang dadya beranaan tanpa wicalan pada teterawangan sunaresan jiwa ngarawi yang harus memperbawani jagat mungkin jagat mitanduk mungkuk-mungkuk paning hanggraning mukir abang rengangah lamun kaji jayah keyohan dilat-dilat to bumi saya dangu saya sumunusan jiwa ngarko katon semeblak kanan kiri ngabang esmu jenar kaprabawan sunaresan jiwa basonto tanam tubuh katon ijo royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo Bujai gunung kini mulalang kendanu kasiliring praban coro lenggat lenggut kaya gunung mekuto migo Datang watawis tamu soleng poro kawulut dasi dinirar soku boyo bugo garap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan pikul garu lukune anggiring rojo kayane sapenehono ingkang pirembagan somoro wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon jagat wis melok duning ing kiblat papat lor kidul wetan sumawana kulon Sunaring jagat kang sami rebut biyada rebut tejo rebut kekuwung paranggene datarana ingkang madani kekuwunge praja ing Astina pramila pantes to pinarya pambukaning kandha saratri mangke krana negaring Astina dumadi saking pulo bebanjaran sing asapaning toya benawi tinampi ombak samudra biru nglangkutkan tanpa pagut pegating paningal kapan top uruting cakrawala waneh-waneh cakri ing wisik saweneh kilebing jurang coro ingkang kinarya susu ing peksi walet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran tel sasana jembar kepekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuh angrem buyung ruyu-ruyu karang kitri ruyu-ruyu kelopo pratondo bumi subur pasiten mawur sadengah tilantung tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angkarang sang langit lenggok lambaing toya yang mijil saking sendang-sendang bening tirtane ini pinoro-poro bilentung-bentung pinapi waduk kinaryo hangilani sawah yang pategalaning Narokisma bakal panggoleng tetanen bebasan tarno bumi sajeng kakang selo sedaya tinanduran tanam tubuh kang murakabi tandya batari sri aglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi pategalaning nenggo polo wijaya kang angrem buyung godhongane hambit wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sedaya datangku jiwa Cinawi dudukulan kang mawe kesarasaning diri Tinggon-tinggon rojo kaya pitik ingwen saya tremboko lamun siang aglaring pangonan lamun serap surya mulih marang kandangi dewi-dewi nalika semua datang ana carane kandang nganggo kinancing palan labeting praja Ngastina tepi saking tindak Durjana Jukti sedaya sayek saeka kakti akarya luhuring musa bangsa kinegari Ngastina Wonogo ngimbangi gunung kanggung trineksa prih lestari urun tumurun trah pemerah dadya regu recaning lingkungan
langkung-langkung lampun totinaliti jalma ingkang samya sikeping sanggeman sepen saking tindak sang saya sinang saya kebing wada winada anane ambung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejibahan ingkang piniji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kono binasake nalika semana negara Misra lagi ngancik jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara kejaba ripadang jagati atuh kuncarane turta kasusreng manca prajalah sinten to wae kepareng jumeneng nata mbau gendo nyokrawati mapan busana wilahe dewi-dewi yen kethek pragusa yen buta raseksa pendhita peparap dewa wisik yen ratu menang aja juluk menika tawanane sang Nata Prabu Duryudana ya sang Jaka Pitana ya sang Gurawendra ya sang Gendari Suta ya sang Bastra Atengmaja Narendra guna ngaguna tan ngendak gunaning jalma dhuwur katan ngungkul andhapan kasoreng sesami yen kini guna wiyaring keprabon luhuring jajahan saratri mangke datang lepedhote pinunggul kang awicarita ori sajuga sang nata kepareng miya siniwaka ing stinggil binaturata lenggah dampar kencana pinalipit kencana pinatik sudyama werna Lelek babut prangkedani sinebaran sari-sari kongas kinanda widoni sah cepat kasturi Denayap sangganing biyoto manggung ketanggung joko kalorosan yang ampil upacaran yang keprabon banyak dalang sawung galing hartawanika kajo mas dipanggo kang samya rukmo kinebutan laring manyura kanan kiri kungas gantane sang nata pindha prayangan blabar dumuging panguraan tembene sena sifat kang manungsane pangyayasan ilang Bathara Bewangi Jawanta nalika semanten sinten kepareng lenggah mari telu muka kaya konjening pertala menika tawananira sang Indra mantri muka pangarsaning praja ingkang pitaleming klasa jenar tenggi sang Rekyana Patih Arya Sengguni Nadyan wis tembang pira jambul wanan parandene maksud jinaket kelawan sang nata karo nedya tansah anggung marang kalenggahane sang nata Prabu Duryudana nalika semono sang Patih Arya Sengguni lenggah menggeraken pandhita ing ngetal kandha nenggi sang Mahatma Bisma sang Resi Mahatma Bisma lenggah menggeraken ujung pandhita ing Sukalima ing Sukapanca nenggi sang Danyang Durna ya sang Resi Kumbayana ya sang Durna Carya tatan kantun ing lenggah salinging sang Pendhita Durna Senopati tetanggulan ing kewu bebeteng ing praja ing Astina nenggi sang Adipati Karna Basusena pamungkasing Paseban Sadraning Tirta Tinanang Raden Arya Kartamarma ing wingking handen hablabar sangyaning Warnayada samya gantung Paseban jejel riyel pepet apipit atau padengkul katanpa selo papan miyar kating arupa awit saking katengang padha gantung Paseban nalika semana para sidhum permanentan sedawaning walang alisik kegodongan dataran ingkang obah samireng datang lumampahing kabyarsa mung swaraning pandi gemblak griya lawan kemasan ing sami lambut karti soang-soang bating careng klan bating careng klingi balang hanjal manggiraga ketata kabyarsa swara bendi mulya kaping 3 mrajin lampun sang nata arsa medhar pangandikan kumangkung ingkang dereng panglucutaning driya lamun kawedharing kathah sing bejo ya sing dadi investor
Sri Demoning masyarakat biasanya posisinya gini gitu Busana pakai kamera ini maneka warna Piteng udyana nyang panjrak kang sarwa rukma ranggeng mandek loro Obrobranyo sumirat Obrobranyo kang sumirat Kenyaring tejo lebaran leraki lak sisiring daade bimbo kekanto mrek minges katiuping ruputa mondo oh
sebaran mangambar gongas raras kang samya alenggar ing dampar kencana sumunar prabanya lir iwang Bathara Kwera gumelarang ebadi kang samya sumewa tinon kati samudra pasan kata kang samya trapsila nganti wijile kang sabda pangandika sang Abupati Iwang Sutra mengadili duwena sasmita ningsun bayah Bathara jagat paman Patih Harya Sengguni pamaning Plasa Jenar paman Harya Suman paman menapa buyan dadosaken kejoting penggalih kekenira si paman Patih Harya Sengguni manira timbali parak mangajeng wonten ngarsa manira paman Patih Harya Sengguni Plasa Jenar kawula nekna nggih anak Prabu Duryudana jimat punden kula jimat sesembahan kawula estunipun nalika tampi dawuh timbalan saking paduka kumitir acaruk maras pindoron salombenging pinajering alun-alun nanging sareng ing paman marak ngarsa wonten ing ajengan paduka wonten madyaning stinggil binatura tengri kalenggan samangke ical raos manah kumarasan kados diri siraming tirta kayu sewindu nggih wonten mari damel menapa tur wonten dawuh ingkang kados pundi dene paduka wanter nimbali dhumateng ing pamaning Plasa Jenar saestu menawi wonten dosa lepat inggih namung sayogi paduka ingkang menang nglepatno nadyan to dosa pejah namung paduka ingkang menang mejahi dhateng dasar kula remuk tumunten kabandhena utung cumunten kasawurna nggih anak Prabu Duryudana nggih paman Patih Harya Sengguni sampun ngantos kaladu ati kajuran penampa paman wonten paribasan sak galak-galake macan ora bakal mangan marang gogore dhewe paman dinten samangke kula namung badhe nyuwun pirsa babagan obah ing ring kedaton ing Astina paman Patih Harya Sengguni manira mundhut pelaporane pekenira paman Patih Harya Sengguni paman ing Plasa Jenar kawula nekna ninggih nggih menawi tata tela paduka nyuwun pirsa babagan kawontenanipun negari Ngastina dinten samangke para kawula ingkang sampun sami saiyek seka katiyang ngangkat karyaning praja wiwah angluhuraken asma paduka minggahipun para prajurit ingkang rinten pantaraning dalu sambi olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka kapengkok ing marang muka sampun boten badhe nyuci wani mandhapipun malih dhateng para nayaka
wayakaning praja ingkang rinten antaraning dalu ingkang den esti namung kados pundi supados luhur asma Paduka Wiwah Kuncara negari Paduka. Nggih, anak Prabu Jimat punden kula sinung Prabu Duryudana. Nggih, paman. Rumaos bombong rumaos mokok. Manah kula sareng tampi pelaparanipun Paman Patih Harya Senggundipan. Pakaryan kang utama tintakna salawase lan ora liwat penakna nggone Paman Patih Harya Sengguni marak mangarsa ning ajenganing manira Paman Patih Harya Sengguni. Kawula neknen inggih nggih kula kenging sampun boten kirang prayogi anggen kula marak wonten ngarsa Paduka Nggih Prabu Duryudana. Nuwun mangke eyang ing ketal kondo sang eyang Sang Mahatma Bisma Hyang ingkang wayah ngaturaken pasekan para krami sarawipun Kanjeng Hyang wonten madyaning Stinggil Binaturata Praja Ngastina. Eyang Resi Matma Bisma bekti kula katura wonten ngarsa Paduka Sang Resi Matma Bisma. Iya. Jagat Dewa Bathara Putu Prabu. Wis tak tampa sipana kramene Putu Prabu ing rumentah marang kene Hyang ora liwat pangestunipun Hyang ing tansah tampanana mimbuwana bawa leksana lan kasantosaning lair batin si Duryudana. Nggone ngasta bawat pusananing prajane negara Ngastina ya Putu. Nggih, sametangken kawula pundi Kanjeng Hyang. Mboten aku kasukecakna ngajeng antika Kanjeng Hyang lenggah wonten madyaning Stinggil Binaturata. Sampun altos mikih araninga Hyang jernyatanipun negari Ngastina menika kedarbekipun sanyata menika kagunganipun Kanjeng Hyang ketal kondo. Iya wis Putu aja tok dawa-dawa iki kaya wis ora krang prayoga nggonku marang Abiyantara Putu Prabu Duryudana. Bopeng Sukalima Bapa Begawan Durna ngaturaken kawilujengan sarawuhipun wonten Stinggil Binaturata. Bapa Penemban Begawan Durna. Oh, sampe begitu manyar-manyar solo kimal sumarante habelah-belah. Wana dadi alas-alas dadi wana. Andeng-andeng ana mripat. Nek dipanteng ora kuat. Andeng-andeng ana bacuk. Nek dipanteng marai ngantuk. Andeng-andeng ana cengel. Gatel. Prabu Duryudana pikantuk berkatun mangsil panangga Prabu Duryudana kira mentah dimatengi Bopeng Sukalima lulus raharja pisowan kula. Nggih. Nalika semanten wonten gadah sakembaran ingkang kula Nawala dhateng pertapan Sukalima sareng kula bikak Nawala jebul isinipun Tapa Asma Paduka angger Prabu Duryudana ingkang surasanipun ngaturi utawi nimbali dimatengi Bopeng Sukalima sepados sowan wonten Stinggil Binaturata. Nggih. Tumunten lajeng kula gelak lamah kula. Daya-daya kula praktek wonten Stinggil Binaturata negari Ngastina menawi to wonten suweking jubah kula sekilan tentu mboten badhe kula tulis. Ujubing manah kula daya-daya kula kepengin praktek wonten negari Ngastina nggih. Ing Bopeng Sukalima ngaturaken bekti tuwun sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sandhapipun Paduka angger Prabu Duryudana. Nggih, Bapak Durna sanget anggen kawula pundi menika dadosaken sifat Bobo. Boten aku kasukecakna nggen sing kanthi kala lenggah. Nggih, mboten sampun boten kirang prayogi kok nggih. Kakang Nerpati Basukarno. Kakang Nerpati Basukarno. Ngaturaken kaluhuran sarawuhipun Kakang Nerpati Basukarno. Kawula kok nuwun nggih Yai. Awit saking berkatun pangestunipun Yai Prabu Duryudana ingkang rumetah dhumateng Rakanta ing nganggo lulus raja pisowan kula. Sembah pangabektipun Rakanta ing nganggo mugi katur wonten sak ngandhaping pepada Paduka Yai Prabu Duryudana. Inggih, saged anggen kawula pundi niki dadosaken jimat Kakang Nerpati boten langkung kasukecakna ngajeng tiga linggah. Sampun boten kirang prayogi kok Yai. Dimas Kartomarmo padha becik sapratamu. Kawula nuwun inggih Koko Prabu. Awit saking berkatun pangestunipun Koko Prabu ingkang mentah dhumateng ingkang raying tirta tinalang. Lulus raja pisowan kula sembah pangabekti kula mawan tumantu kunjuk wonten sandhap pepada Paduka. Ya Dimas.
wis tak tampa gawe bombong ing atine ingsun pangestu tampanono saged anggen kawula menika dadosaken jimat paripe kayuanan Koko Prabu Lur Wage Paman Patih Arya Sengkundi Eyang Mahatma Bisma Bopo Penembahan Begawan Durna Kakang Narpati Basukarna Miwasedaya kemawon para pinisepuh para punggawa para nayaka ingkang sampun keparengan jenengi padyaning Kiswaran Agung ing Kalanggan samangki utawenipun kula badhe matur wonten kesanipun Sang Hyang Mahatma Bisma yang estunipun wonten perkawis ingkang badhe kula babar padyaning Pasewakan Agung ing Kalanggan menika sabab sampun mawanci sampun mapinten wanci anggen kula tansah ngampet wonten sajroning nala wonten sajroning patos kula mila dinten samangke kula kepengin sapet jagong kalian paduka Kanjeng Hyang ing Ketalkondo iya putu yen pancen ana sawiji-wiji kang bakal mbok babaraken madyaning Pasewakan Agung iki yen to pancene kena dimirengake marang kabeh padha nayaka kang padha gantung pasimpen mara gagi ngendika nanging kosok baline Putu Prabu lamun to perkara iki mau wadi tumraping Putu Prabu Duryudana ayo tak derekke manjing sajroning kedaton rembugan catur netra kelawan Poneyang ora-orane bakal manggro saka kewajiban Poneyang mesti bakal nganglungake jangga nilingake karna mastuti apa kang dadi dawuh Putu Prabu Duryudana Anjrah ingkang puspitarum Bati uping samirana mrih Sekar ngas gandanyo maweranas rananing driya Kanjeng Hyang Ketalkondo ya estunipun ingkang badhe kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang menika boten sanes inggih namung perkawis adeg kula minangka dados nalindra wonten negari Ngastina ya menawi dipun sawang kanthi mitra walaka ategipun pun Duryudana kula menika ratu ingkang sugih bondo sugih bandu tegesipun menawi dipun jarwaken Ratu Sugih Bondo kula kinten sedaya sampun saged kawuningani pira ta kayane negara Ngastina kula kinten kantos 7 turunan mboten badhe telas bondo negari Ngastina menika ya aku percaya Duryudana banjur kang angka loro Sugih Bondo lan Sugih Bandu mau tegese piye Duryudana nggih ya Bandu menika tegesipun salumahing jagat kuroping langit Nalindra ingkang gadhahi bala raja menika inggih namung Duryudana tegesipun
Kula menika nadyanto ratu ning sanes ratu ing loro sauden telu saurutan. Nanging kula pemerintah negari Ngastina menika ibaratipun saged ngregem pemerintah negari sakiwa tengene negari Ngastina. Tegesipun kula menika Nalindra sing duwe bala raja, Nalindra sing duwe bala ratu ginamung Duryudana. Ya aku ya percaya babakan kuwi sebab akeh para Nalindra ing sakiwa tengene negara Ngastina kene iki padha suyut mungkul kanthi swana peweh bulu bekti yang glondong pengareng-areng marang negara Ngastina Duryudana. Perkara derajat, perkara pangkat, perkara kasugihan lan perkara kekuatan tak kira wis ora ana meneh kang mangu-mangu marang negara Ngastina. Lah banjur dina samengko jeneng Maharabuntu bakal ngandharake perkara kang bakal mbok aturake marang gone yang iku perkara apa Duryudana. Nggih, iya. Estripun perkara ingkang tansah aganjel wonten ing raosing manah kula. Kula menika Nalindra sing wis sugih. Kula menika Nalindra sing wis kuwasa, duwe kuwasa marang negara-negara liyane. Nanging kenging menapa manah kula, kenging menapa batos kula rinten pantaraning dalu menika namung tansah sepi sunyi. Mboten wonten menapa-menapa kados dene gesang kula wonten ing Marcapada menika mboten wonten ginanipun. Anggen kula gadhahi kegiatan yen kula dibondo donya pirang-pirang kaya ora ana gunane. Ya dinten samangke kula namung badhe nyuwun pirsa dhateng Kanjeng Hyang Ngetalkondo. Babakan lenggahipun tembung kamulyan sejati menika ingkang kados pundi Kanjeng Hyang? Ya jagat Dewa Bathara. Ya. Sadurunge aku ngaturke panuwun sing tanpa upama marang Gusti Kang Murbeng dumadi. Sabab dina samengko putuku si Prabu Duryudana wis duwe pengangen-angen lamun to bakal goleki wujuding kamulyan sejati. Nanging Duryudana dina samengko negara Ngastina kuwi duwe warangkanata duwe patih. Negara Ngastina kuwi duwe pendhita sing pancen kondang monyor-monyor. Negara Ngastina kuwi duwe senopati sing peng-pengan sing aran Narpati Karna Basusena lan kabeh para pinter sing tansah ana kiwa tengene Putu Prabu Duryudana. Putu sadurungipun yang paring dawuh tak kira Putu Prabu Duryudana nyuwun marang apa kang dadi penemune patih negara Ngastina kuwi ya prayoga. Putu nggih, iya. Paman Patih Harya sing pundi? Wonten dawuh nggih. Miturut Paman Patih Harya sing pundi? Dununging raos kamulyan sejati menika ing kados pundi Paman Patih? Menawi cara kula, ning menika cara kula lho nggih. Kula mboten badhe ajak-ajak kali sinten-sinten. Niki pribadi. Niki opini utawa pemanggih kula. Nek ming perkara ati panjenengan ingkang tansah rina wengi mung tansah suwung mung tansah sepi niku kula kinten panjenengan iku ming kurang nggone nglumpukke para sata Kurawa ngene. Nggih. Ingkang dipun pikajeng kangge nglumpukaken sata Kurawa. Kula menika menawi wonten kepatihan menika menawi dalu menika gi ngraosaken sepi kok nggih. Menawi sampun bubar pukul 12 menika namung kapireng swara jangkrik krik krik krik. Nek sampun ngaten menika ingkang lajeng kula tindakaken menawi mboten nyetel tip sero nggih kula lajeng nglempakaken Kurawa taminipun pun Durmagati. Durmagati Citraksi Durgempa Dursala niku kula undang kula tukokne kertu remi. Niku ning adane Durmagati niku sok ora ndi paitan. Lah terus kok kek Yarto niku supaya suasana bengi niku mboten sepi. Mengke kadang kala Durmagati niku nek pancen ora ndedhe terus nyekel wayang hanghong. Niku wis marai meriah dalu niku ya. Nah, menawi dursasana menika menawi dipun undang dhateng Kepaten Plasa Jenar menika ingkang dipun jujuk pawon. Sak wonten-wontenipun lajeng dipun telasaken nggih.
menawi saking pamanggih kula kok namung mekaten paduka menika nggadahi menapa-menapa. Batos menika namung kantun paduka anggenipun badhe menggalih. Nuwun sewu. Batin niku ming kados pundi nggih paduka badhe penggalih. Nek batin sampeyan mangajak sepi ya dadine sepi nggih. Ngeten. Ning nek tansah panjenengane kumpul karo Sata Kurawa tansah mung seneng-seneng niku kula kinten mboten nonton kok raos ingkang sepi sunyi sunyi menika babar pisan mboten badhe wonten. Ingkang wonten menawi perlu mangke dalu panci asrep ngaten menika ngunjuk anget-anget menika nggih saged nyepetaken raos ingkang gumbira ngeten. Lajeng kagem jagongan menika lajeng kadosipun cair lan gayeng ngaten menika nggih. Mengke ngetos-ngetos tilem, ngetos-ngetos enjing sampun wungu badanipun seger ngaten menika. Mboten paman pati nggih. Menawi cara kula ngaten ning niki pemanggih kula lho nggih, namung pemanggih kula. Nek piye Kakang Durna? Wah, nek kula niku gampang. Kalau mengatasi kesepian itu gampang, pipitan. Bengi-bengi niku ben. Sing penting atine seneng pipitan teng Malioboro. Niku kula sudah bakalan sepi. Tur ngeten nggih. Kamulyan sejati menika tegesipun menapa ingkang gumlar wonten ing jagat raya menika. Menapa ingkang dipun sarang, menapa ingkang dipun adepi, menapa ingkang dipun sandang wonten ing dinten samangke menika kamulyan sejati kok nggih. Sebab miturut kula gesang menika namung wonten 3 perkawis. Ing ngangka pisan urip sing wingi ora iso dibaleni, urip sing saiki dilakoni, urip sing sesuk kuwi mbuh. Ngeten. Tegesipun ngaten nggih. Ing wonten dinten samangke menika nggih menika naminipun kamulyan sejati. Lho, kirang menapa paduka nggih? Bondo donya sampun matumpuk-tumpuk, garwa ugi sampun kados mekaten, putra ugi sampun kagungan. Lajeng kirang menapa to nggih paduka minangka dados Nalendra mangkaya duwe bala ratu, duwe bala raja. Kula kipun inggih namung kados dinaturipun Patih Harya Sekuni menika kala wau kok nggih. Paduka menika namung sok senenganipun sok mapan wonten ing papan ingkang sepi-sepi. Lho kene. Menawi cara kula menawi dalu menika sepi, tindak wonten kitha. Pados lampu ingkang padhang ingkang wonten gambaripun mik. Kalian kabel lah menika gayeng sanget. Wonten salebeting ruangan menika wah sampun gayeng gumare to. Badhe pesane kados pundi. Ingin ngalit, ingin ngagem, ingin terang, ingin ngomong. Ini kok sampun. Ini kok biar. Sinambi rengang-rengang. Ular kambang sama ular kacang. Orang. Karaoke ke ular kambang. Ada pantai kok bisa mengatur karaoke ke ular kambang. Nane sok srawung sok kalima. Tak bukake rum royen. Rum royen iki perjanjian kok ora. Menika nggih menawi saking mamanggi pening Bapak ing Saka Lima. Sampun disah dipun penggalih. Mongko nyatanipun manah menika menawi dipun uja nglambrang dumugi pundi-pundi. Ngeten. Pikiran menika menawi dipun uja kagem nglambrang dhateng pundi-pundi. Nah, juntrungipun cok kadang kala menggalih ingkang boten sak mestenipun. Sampun nggih, sampun ngantos dipun penggalih. Nggih, matur sembah dhuwur Bapak Durna. Dados menawi saking pamanggihipun Paman Patih Harya Sekuni lan Bapak Durna menika raos sepi menika namung manggen wonten ing batos kula. Ha iki nggih, namung manggen wonten ing batos paduka. Nyatanipun boten, mesti menika gayeng terus kok. 24 jam non stop. Iya. Dados menika namung wonten raos kemawon. Nggih, matur sembah dhuwur Bapak Durna kaya Paman Patih Harya Sekuni. Iya. Menawi saking pamanggihipun Eyang Madmo Bisma kados pundi? Eyang ditesamangke kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Eyang babagan kamulyan sejati menika kados pundi? Ya, Duryudana. Sadurungipun Eyang kandha kang akeh-akeh iki ana tumindak ingkang bisa kanggo conto Putu Prabu Duryudana.
Sengguni iki rungokno. Nggih, Penemban. Durna iki rungokno. Nggih, Penemban. Kula catet. Kula damel rotasi. Iya. Sengguni wonten dawuh. Iki ana unen-unen, ana tumindak kang bisa tok nggo conto. Umpamenipun kados pundi Penemban? Yen kowe kepengin seneng sak jam, kowe ngaso utawa turu wae. Mekaten Penemban. Iya. Yen kowe kepengin seneng sedina, kowe dolano. Yen kowe seneng mancing-mancinga, yen kowe seneng dolan-dolano, lan sak panunggalane, kuwi yen kowe kepengin seneng sedina. Mekaten Penemban. Iya. Menika contonipun kados pundi Penemban? Lho, umpama to pikiranmu lagi ruwet, atimu lagi bunek, banjur kowe iso turu sak jam. Ngono kuwi mesti tangi turu pikiranmu mesti padhang. Kuwi sing tak karepake. Oh, ngaten Penemban. Ya. Lajeng sak lajengipun Penemban, yen kowe kepengin seneng sak suwene seminggu, kowe tetu kuwa. Tugas napa? Ayo sak karepmu. Tugas tiyang bus. Ora kena. Ya sapa sing mbok senengi? Umpamane kowe seneng tetuku barang-barang kowe tuku mesti rasa seneng sing manggon ning atimu kuwi awete bisa tekan seminggu. Mekaten Penemban. Ya. Yen kowe iso kepengin senengmu, kowe kuwi iso seneng setahun, 2 tahun, 3 tahun. Nah, menika kados pundi Penemban? Kowe duwe dhuwit sing akeh. Lah, caranipun ya mbuh aku ora ngerti. Ning sing baku kowe duwe dhuwit sing akeh. Sebab adaan wong sing duwe dhuwit akeh iki mau mesti senenge rada suwe. Ning semono wae Sengguni, nadyan to seneng iki mau mesti bakal ana jeleh. Mengko mesti kowe bakal ngalami jeleh lamun to kowe duwe tingkah bakat sing ngono-ngono wae. Kowe kepengin tuku apa keturutan, kowe kepengin nyandang sing kepiye keturutan, kowe kepengin tumindak piye keturutan, mesti suwe-suwe kowe bakalan jeleh. Nggih. Iya. Kula nggih pun tau ngalami ngaten niku Penemban. Nalikane kula putus lotre. Radi kathah anggen kula angsal. Lajeng kula menika tiap hari napa niku saben dinten niku anane kula nggih seneng-seneng ngaten niku ning ya suwe-suwe jeleh Penemban. Ya, tuladhane kaya mengkono kuwi Sengguni. Nanging Sengguni ana bab ingkang bakal bisa gawe senenge ngatimu sak lawase lan kuwi iso luwih nalikane kowe kuwi ora ana utawa kowe wis tepekaning pati kabeh mau sing bakal diopeni, kabeh mau sing bakal diuri-uri karo anak turunmu. Mengapa menika wonten Penemban ana ya kuwi kowe ngamalo Sengguni, kowe ngamalo. Ngamal iki mau ora kudu wujud prabiya. Ngamal iki mau ora kudu wujud redana, wujud dhuwit lan sak panunggalane. Nanging uripmu sramakna kanggo kawula dasih sing butuhke apa kang mbok duweni. Tegese upama Sengguni duwe ngelmu babagan tetanen, wenehna marang para among tani. Yen nganti iki mau para among tani bisa subur makmur tetanene, tegese apa kang diduweni Sengguni iki mau piguna tumrap sesama. Mekaten Penemban. Iya. Umpamane kowe duwe apa, kowe duwe ngelmu apa wae utawa kowe duwe seserepan, duwe bab-bab sing bisa mbok penehke marang wong, iku mau rasa senengmu mesti bakal sak lawase teman jemone atimu. Duryudana wonten dawuh. Iya. Apa kang tak rembug karo Sengguni iki mau, apa sekirane sithik akeh putu Prabu Duryudana bisa gagapi. Inggih, ya. Segede kathah kula sampun saged gagapi. Tegesipun tiyang menika menawi badhe remen manahipun ngalami ing wujud kamulyan sejati, menika tegesipun tiyang menika kedah nyerambahi dhateng sinten kemawon. Kedah nularaken kabecikan dhateng sinten kemawon yen kula sugih bondo kula kudu demen weweh karo wong liya. Kula nek iso nyawang wong sing seneng mergo saking pakarti kula niku seneng kula nggih ora umum. Bagus.
tegese Duryudana ngerti apa kang tak karepake. Mula Duryudana Siji kang dadi aturipun Eyang sing baku uripmu nek bakal tentrem ana ing madyaning jagat raya iki sramakno apa kang dadi dharmamu, apa kang dadi kepinteranmu, apa kang dadi panguwasamu marang wong cilik. Yen nganti para kawulamu Ngastina iki mau padha bisa gemaripah adil makmur warata tias bagya mulya, kabeh mesti bakal padha ndongake Duryudana. Nanging kosok baline Duryudana nadyan to wis sugih blegedhu kemul bondo bandu nanging kawulamu tok gawe rekoso uripe. Oh Duryudana, dongane wong kang lagi nandhang kacingkrangan kuwi mandi Duryudana, aja nganti kuwi dumadi marang kowe ya putu Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangka trigu mulung mangrempak ing wadya katrigu mulung mangrempak ing wadya Kurdagara kiri-kiri nanggono magawe glarira wang-wang kocak nalika semanten dereng ngantos anggene sami purna wawan pirembagan iki Sang Mata Bisma lawan Sang Prabu Duryudana kedadak gumeter jroning Pasiban Jawi sinten kemantun miyasang ning para naeka kaya samya gantung Pasiban nenggih abdi kinasing Madukara Kelurah Petruk Kantong Brong Kelurah Bagong ing wantun winggas tinggil binatrata miyasang ya kang padha gantung Pasiban mangkono ya ing para naeka kaca bias bire dayon dalan bire
irem irem kembang kopang teratebak rayungan loma alanku rayungan long malangkung besemu kang mawon raras Kandang lekucuk mandar-mandar solo kimal semarang desa maloleh hawa mana gombulung anak lagi karena anak Prabu Duryudana kados wedi bapa Durna sering ngantos rampung anggen sampun imbal pengendikan Mboten Mas dolanan sulak lah kok setinggir datur utawa ketekan mengedan nggih menika kados dinipun Petruk kantong bolong nggih Ger oh temen akon selepat terus kapi jiyo menawi dados pikajengipun pun Petruk kantong bolong Petruk kantong bolong wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun sowan tanpa tinimbalan padha becik saprap tamu ini nggih saking berkatun mayosipun Sun Prabu Duryudana ingkang mentah dumateng ing abdipun Petruk kantong bolong lulus harja piswan kula Nirbaya Nirmikara Durga mendak kala sirna sebab pangabekti teman-teman mugi kunjungan sandhap padha paduka haula iki Sun Prabu Duryudana iya Petruk kantong bolong wis tak tampa gawe bunga ing atiku parestuku tampan ana sanget anggen kawula menawi dadosaken jimat paripih kajiwanan penata pun bulunggut sampun boten kirang rayogi sinuwun Bagong padha becik saprap tamu kawulanan ngene nggih amal saking berkatun pangastinipun Sinten Prabu Duryudana wilujeng lampah kula den bekti kula kantun nggih den sumung apa terus sumungkeming pangabekti sumunu kutuk apa sumungkeming pangabekti mugi kanca wonten sandhaping pepada paduka Sinten Prabu Duryudana jimatipun dan kula madya padha praktek delan genep apalah sawise aso napas asat bonang riwe Petruk mara gagih matura dina samengku Petruk temeka ning stinggil binatura tanpa tinimbalan ana parigawe apa menapa sampun dipun paringaken matur sinuwun iya mara gagih matura iye Gong sing mung aku kok kowe Gong kowe wae Truk kademen ya aku awane iki kadhe bridik kok ya wis ketiga iki waduh ora jamak-jamak wis ndak omongan iya selak wengi Mas iya nggih sinuwun Prabu Duryudana kepareng matur lepat nyuwun pangapunten estunipun Sawan kula wonten negaring astina menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sawan kula menika dipun juta kalian para pepundhen-pepundhen kula Pandhawa dinten samangke ngaturaken pekabaran utawi ngaturaken kauningan bilih kadang-kadang paduka para Pandhawa dinten samangke nembe nandhang juh kita ning penggalih. Nggih saking mendranipun ingkang rayi paduka pun Raden Janaka. Monggo ditesake mboten wonten apa kagem jenenge nganu apa jenenge Anda Kang Mengo. Wah, Anda kok Mengo. Cendela Kang Mengo baban Kang Sumende. Nah, mboten wonten ing kados dipuraturaken Bagong kala wau nanging mboten wonten ingkang mangertos wonten pundi mendranipun
kula ya menika ndara kula pun Arjuna mila lajeng Petruk dipun buta utawi dipun kengken kalian ndara-ndara kula Pandhawa truk rene kabeh upaya wis ditindakake kabeh rekayasa lan meka dhewe wis ditindakake ning nyatane Janaka ora ketemu mula dina iki pungkasan gurune Janaka kuwi mapane ana negara Ngastina sing jeneng Penembahan Begawan Durna mula dina iki golek ana Begawan Durna sowan menawa negara Ngastina takokno mbok menawa Janaka papan dununge Begawan Durna ngerti nah menika sinuwun lajeng daya-daya kula kalih Bagong sowan teng Garing Ngastina niki wau nitih Astri 800 boncengan kalih Bagong nganti dereng adus barang sinuwun ya ora dadi ngopo Petruk nah pramila saking menika rehning kula sampun kepanggih kalian Sri Prabu Duryudana lan wonten ing Stinggil menika ugi wonten Penembahan Begawan Durna menapa dipun keparengaken kula badhe sampe jagung kalian sang Penembahan Begawan Durna sinuwun Bapak Durna wonten dawuh nggih Bapak Durna sampun mireng piyambak Petruk sowan wonten negari Ngastina menika boten madosi ingkang putra Duryudana nanging Petruk badhe madosi Penembahan Begawan Durna ingkang surasanipun kabare madosi wonten pundi mendranipun putra Paduka pun Janaka nggih nggih wonten sawetawis nggih monggo Bapak Durna Petruk wonten dawuh ngene ya Petruk jajane iki mbok takon apa karo aku aku iso mangsuli apa ngelmu-ngelmu sing bakal mbok butuhke aku iso mangsuli apa meneh mung perkara lungane Janaka le lunga kuwi pirang dina nggih udakawis sampun Tri Madya Candra Tri telu Madya Tengah Candra kuwi sasi telung sasi setengah Janaka le minggat le lunga nggih ngene ya Petrus sing jenenge wong lunga kuwi cara dene ana sing madake karo barang sing ilang ngaten punapa pokoke jenenge barang ilang kuwi lek goleki carane nganggo hitungan suku watu gajah buta cecak kadaluna kuwi diitung dibagi 5 terus turane mung tiba bareng cecak kadaluna mumane tiba cecak nek tiba cecak niku tegese Janaka le lunga ora ado paling ya meneng kiwa temen Madukara kono paling ya nginep-nginep ning gene sapa ta sapa nek digoleki Madukara mesti ketemu ngaten Penembahan nek tiba kadal lungane Janaka ora ado luar kota iso luar provinsi Petro oh ngaten Petro lah nek tiba ula kuwi Janaka iso luar negeri lungane tekan luar negeri monggo ditahan ngono imigrasi ah kuwi Janaka ora bakalan iso mulih Petro ngaten tur ta Petro nek pancen kowe kepengin goleki Janaka sak tenane Janaka kuwi nek miturut naga dina sing tak sawan dina iki Janaka mapane ana lor Janaka mapane teng ler iya Petro oh nggih lah nek upama ler pun kula ublek-ublek ndara Janaka ora ketemu upama ler ora ketemu sing paling cerak karo lor iki kulon golek ana ning kulon Janaka lah upama mengke kula goleki teng kulon ora ketemu nek digoleki kulon ora ketemu cerak kulon iki paling cerak kidul paling utek Parangkusuma kuwi wis ora iso meneh Janaka ora iso nglangi tekan Australia ora iso Parangkusuma wis mesti ketemu ning kono ngoten Penembahan lah nek umpama kidul ora ana golekno nang wetan nek umpama wetan kidul lor kulon ora ketemu dubengi iki kok masa kule wangsulan kok ming nekat bae to Penembahan iki tak ya pendhita ampun kok le Semar karo masa kok ming ngejak sula ya kados pundi Penembahan wis ngene Pak Petrus dina iki sebab iki pas tiba dina netonku pas dina neton iki biasane panca indraku sing biasane tajem dadi peteng ketutup kesaput lebu mendhok peteng angin danu oh ngaten aku ora nyawang apa-apa Petro aku biasane iso duwe kaca nek Sri Prabu Kesung duwe kaca kaisan aku duwe kaca pengilang ning iso tak nyawang wong kaca pengilang tak cemplung ning
banyu iso weruh gambare Janaka ning dina iki lagi peteng Petruk. Mula aku njaluk Inah sawetara. Inah sapa? Inah mau ngidul kopi terus yang lanang iki. Inah ki tegese wektu to. Oh, njaluk wektu. Lah Petruk, aku ana Inah ya, aku ana wektu. Ora suwe. Nang pagelaran Jaba karo nang Pasiban Jawi. Ora nganti gantalan tapak mesti mung bakal tak tungko tak wene ngerti. Menyang endi lungane si Janaka ku ya Petruk? Nggih. Sira Prabu Duryudana, piye Petruk? Kula penentuk wangsulan saking Penemban Begawan Durna nek ajeng diwenehi ngerti teng pundi mendrane Ndara Janaka. Pramila desa mangke kula badhe nyuwun pamit badhe nenggo wonten ing pagelaran Jawi. Ya Petruk sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara-ndara kula nggih nyuwun pamit kula tak ngetutke Petruk. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penemban Begawan Bisma kula nyuwun pamit Penemban. Ya Petruk sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penemban kula nggih ngaturaken pangabekti nyuwun pamit Penemban. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Pati Sengguni. Kok paman kan Pati Sengguni dhewe. Pati Sengguni. Kula tak ngundani teng pagelaran Jaba. Iya Petruk. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Iya. Nami ketekan Petruk karo Bagong kok deg-degan rasane ati. Pati Sengguni kula tak metu Jaba nggih Pati Sengguni. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Narapati Basukarna kula tak pedal pasilan nang urimin. Iya Petruk sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kertipeya sapa jenenge? Ndara Katomarma kula tak metu tak golek-golek es teh teng Pasiban Jawi. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki rumangsaku kok semene tak pamiti ana sing angerten bablas. Kita iya Nalendra sugih-sugih. Ana patih, ana senopati, ana derang sadit kok piye ya. Ban. Aku tak metu ning pagelaran Jaba sik ya, Ban. Iki mboten aku ngestaken Jaba kira Petruk. Kae arep ora nyangone ning seger sawangane. Sama aja. Anyar saja anyar pindahan. Nyuwun pamit suwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Nggih, langsung. Kula teni lho Penemban Durna. Kaya Petruk. dhisik to Penemban Begawan Durna. Wonten Jawa Penemban. Kok lek buwene wangsulan karo Petruk kantong bolong lah kok mubeng minger iki jane kowe ngerti apa ora? Kowe iki Penemban babar blas kowe mboten mangertos. Estunipun yesipun pun Janaka kula niku mboten mangertos Penemban. Alah. Lah kok yo le wangsulan nempeng jebul babar pisan ora ngerti. Lah kae mengko Petruk karo Bagong kok wangsuli ora ngerti, utawane si Petruk
karo si Bagong ki mau ngamuk apa ora malah dadi gawe nang negara Ngastina. Matur kados pundi waleh-waleh menapa wong kula menika mboten ngantos menapa-menapa. Ora ngerti kok dipaksa kok ngerti. Biasane pun kula menika nggadahi feeling sing landhep. Ning duka penembahan dinten samangke kok ora disami ketul. Menapa sampun dawuh mboten kula asah. Mboten kula nindakaken poso. Poso putih mboten pinanggahan aman. Poso putih kok ora ketemu anongan kuwi ra. Poso putih ki ora mangan sego, ora mangan. Itu dipate nggih. Lajeng mriku ketak kados pundi penembahan. Ya wis perkara iki tak balekke marang Penembahan Begawan Durna. Rening Penembahan Begawan Durna sing wis paring wangsulan kalawan Petruk kantong bolong. Mongko nyatane Janaka dina samengko lunga pendran saka kesatriyan. Tegese apa kang dadi wangsulane Durna iki mau ditunggu kalawan Petruk sing utamane marang para Pandhawa. Mula Durna mboten dawuh Penembahan. Bareng bakal gawe karti sampeka sing baku aku mung njaluk aja nganti ana gegeran ana ngadyane negara Ngastina. Oh ini putra wis tak dawuh Penembahan. Bawa Penembahan. Begawan Durna. Mboten dawuh sinuwun. Kula suwun dinten samangke paduka Bawa Durna kedah tanggel jawab dhateng perkawis menika. Putra wis tak dawuh sinuwun Prabu Duryudana. Penembahan ing Ketal Kondo yang Panembahan Begawan Bisma ana dawuhmu apa Putu Prabu? Dinten samangke monggo sesarengan kula kanthi wonten madyaning kedhaton Ngastina Kumpul Bijana Drawina kelawan ingkang wayahipun Duryudana sinambi oncek-oncek dateng tetembungan kamulyan sejati kula wau Kanjeng Hyang. Iya Putu Prabu Duryudana yen pancen kaya mangkono ayo. Yen pancen Putu Prabu Duryudana wis bakal tumuju marang eling kene yang ora bakal wegah ngambi-ngambingi marang Putu Prabu Duryudana. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya Putu Prabu. Bawa Durna. Mboten minggu ngadhawuh nggih. Dinten samangke kula kinten pasemangan agung sampun paripurna. Ing Sunarsa Putra Kedaton Kakang Repati Karna Basusena. Wonten dawuh Yai Prabu. Dumunten dinten samangke sampun ngantos negakaken dhateng kawontenan negari Ngastina. Boten aku ngestaken dawuh Koko Prabu. Dimas Katoman Membaro kang padha gantung masiban ing Sunarsa Putra Kedaton. London putra kang ngestaken dawuh Koko Prabu jimat punden kula. Oh to. Gus paripurna sabdaning Sanata Prabu Duryudana nalika Sunarsa Putra Kedaton. Denayap sang janing para biyata manggung tangguh Joko kaloro sampe ngampil pacaraning keprabon jelok saking dampar denta nalika semono yen Cinandra kaya sesanti-santi kamulyaning agesang Sunday.